Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi saudara. Selamat berjumpa. Jadi pagi hari ini lagi mau mancing ini saudara. Hari ini hari Jumat tanggal 29 Oktober. Pagi ini mancing berempat ini. Ini ada kawan-kawan yang biasanya mancing ini. Dipotong lagi. Ayo Mas Bro, persiapan, ayo mancing lagi. Ini udah siap dilempar umpannya ini. Oleh Kang. Ono. Buntal. Loh, ini baru ngelempar sudah strike pertama ini. Lo double. Kayak kate panen iki, double telu iki. Wah. Kameraku ditutupi. Wis. Iwak apa iki? Petek. Iwak petek? Yo. Oh iya iwak petek rek. Langsung temen dapat triple, Bro. Loh iki lho. Langsung dapat triple. Saya baru mau ngasih umpan. Nih, Mas opo anane yang strike Mas Bro pagi hari ini? Kang Arif. Kang Arif. Opo anane diganti Kang Arif pisan. Kang Arif ae. Petek, masyaallah. Sekali strike 3 bungkus. 3 bungkus. Wis. Meyek pokoke wis. Masa oleh maneh? Lah iki. Aduh le ndelok antenge koyo buntal. Lah yo iku. Ngatut iki buntale. Aduh. Coba. Aduh, yo, kaya. Buntal mung gak grenjel blas kok. Ya delokane koyo buntal, Mas. Awan lo ala, lah yo percuma to teng aku iki. Lho ala. Lah kuwi dene koyo ngono iku. Loro. Aku double strike buntal kabeh. Loro. Ya Allah. Ini. Lho. Bareng boyong double strike buntal loro. Lho. Apa digoreng ae penak iki? Heh? Wah, apik yo kok ya. Apa digoreng ae buntale iki? Lo. Double strike ikan beracun. Bro. Ikan buntal, Bro. Lo. Alah. Aduh, sampai melengkung jorane. Ya opo ngono lo. Mati. Lo. Lah iya kok sampai double. Double strike sampai melengkung ngono iku lho ya apa? Aduh, gak kuat wong. Tapi ngendok. Sampai double. Ngendok ae iku. Iki, Bro. Sing mari kena apa iku? Ngendok pe mbaji. Heh? Apa mbaji? Iya kate mbaji lho ya. Yo, kok wede gede ya to. Buntal. Double, Bro. Ya Allah, sing ndek. Oh, masih citi wong ndek ono kan. Lho. Oh, alah, ya apa buntale. Aduh. Wis. Waduh, itu palesannya Kang Arif A ini lagi dibawa ikan, Mas Bro. Tegeknya, Mas Bro. Ini. Waduh. Ya gak kena wong samaan wedi. Teko saka kene. Kang lek ngono, Kang. Iki cedek isan. Ya apa? Cepat dah munggah. Yo. Ini. Aduh. Wah, sampai turun ke bawah itu. Kena polisi mudun kok. Cekan, Bang. Kena wis kena. Ayo. Hidup. Ayo. Oleh iwak iku. Kocol. Kurang ajar pantesan. Yes. Buntal. Buntal licik, Pak. Oh. Sampai entek umpane anu Pak. Oleh apa iki? Oleh apa? Paguyuban Aremania. Oleh bab. Aduh. Oleh anak buah mah. Lemu lah iku. Aduh. Aku sampai melengkung. Sampai melengkung. Bro. Aduh, sampai koyok pelembungan. Ikan aduh. Sehat, Bro. Gemuk. Aduh lho, sampai aduh. Wis, pokoke wis. Pokoke lah. Oleh babon, bon. Lho, pokoke wis. Kuwi jenenge buntal si milik ete. Wis, pokoke. Yo. Lho, apa ngapesane dicekel kunane meneng? Lah iya mangkane. Lho. Kok ora pengapesane ngono. Lah, susah ya, teman. Aduh, sampe koyo ngene yo, ganteng sampe melembung. Apike jangkeme lho. Kok genting aku.
Mbul. Saya ada berbicara. Nemu oleh penemuan yang ngendi? Lah ya kuwi. Kok keting aku jerene ini. Mbuh nguruki lho sapa? Lah ya. Oh halah. Cangkem iki sampe koyo. Baronang lagi Kang Arif. Oh, iki usum baronang berarti. Kenek. Dul, tarik ket. Hei. Kowe jar kok meneng aku. Kenek. Kenek nah. Lah ya ngono lho, kok kan. Coba tarik-tarik terus. Ora kena enting. Mosok? Lah iya terus kena kena sampe kok. Loh, enek apa ora? Enek. Lho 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 lho. Wis trek maneh iki bisa. Mbok lah wis pokoke wis. Lho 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 lho. Aduh lho iki. Teko sing abang ya obah wis anti. Lho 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 lho. Lho opo? Wae terus. Buntal Wijaya. Lho opo? Iki putih iki. Woi, gede kan? Lho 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 lho. Tian. Lho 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 lho. Aduh, alhamdulillah. Mulai isuk ning. Diganti. Diganti langsung masyaallah iki bapak Adit wis pokoke abah Adit iki pokoke wis jan jos gandos wis pokoke mari diganti panasan langsung wis pokoke wis pokoke mbola wis ae Kang utahi Kang iso kok Kang utahi iku iki ngentup ora iki enggak wah lek ngentup semaput lek kena iku suwen santap ayo jero Kang heh rodok amat jero ah iyo rada jeru. Lah kuping ning pinggir. Jeru sama cukit bae iki. Lek mancing dhek puger ya opo oleh-oleh wae. Dicukit. Lah belajar. Yo kita tau kene Kang. Dibuka pinggire. Wong gak iso ngutak. Lah yo. Yo apa carane ngutake pancing iki lho. Pemancing pemancing dhek iki puger. Ayo. Puger iki lah yo. Yo, pemancing andalane yo dicukit. Semak. Oh. Lebokno. Lebokno kabeh Kang. Lebokno kabeh anune. Nah, dicukit tek. Ayo. Ana rene. Lho. Wes ayo. Lho. Tek Kang Arif kok sampe. Wes. Oh, mantep. Wah, iki, Bro. Ini mantep lah, wes mantep. Iwak anu iki. Apa ya iwak modele kaya iwak anu iki. Wis kok model iwak putihan nih, jenis iwak putihan. Iwak ngono. Heh? Iya. Bro nang. Wah, berenang eh? Iya, enak iki. Oh, enggak padha iki kan. Ya wis. Padha iki, Mamat. Padha iki. Oh, iku berenang iku. Iki wak putihan iki. Iya. Jos gandos. He? Ketreng ya kuri wae padha kakap jenis. Iya. Jenis kakap. Wis lah pokoke wis ayo. Aduh, duduk. Lho. Wis pokoke wis. Pokoke. Gondol maneh, sik tas ngene gondol maneh. Nyantol. Waduh. Kenek mana? Lulu. Wah, buntal mana? Buntal mana? Strek. Double strek mana buntal? Kok keting aku. Aduh, pas ya opo. Lulu. Barusan dapat double, sekarang dapat double lagi buntal. Kok keting aku. Logok jaran. Pokoke lah wis sembuh wae. Wis apa sing kating utake iku? Kene ranjo barang iku cangkeme iku. He? Ora harus iku. Kali tangan iku. Duh, anu Kang Arif. Pas yo opo e? Lah iku lek sampe iwak kakap lek daginge akeh ta loro gedhe. Tapi wong ki prembungan banget. Duh, yo opo pasan. Oh, sampe mundur-mundur wong iki. Wis. Lo. Ayo. Ibrahim. Pancingnya ruwet bro, dibenakan nabe, anglernya. Lah, yo. Strike perdana mas bro, ini ya. Strike pertama ya, strike perdana. Ikan Ibrahim ini.
Ini kalau di Indonesia nggak tahu ikan apa ini. Cuma di sini orang-orang bilang ikan Ibrahim katanya. Ikan goreng. Wah, mancep kon yo. Jeru temen rek mak anu ne wong mangane iki. Aduh. Oh. Ya. Ibrahim kan strike pertama. Loh, loh, loh. Penek kayaknya ini. Yang kedua ya, kecil ini ikan putian ini ya, udah di review aja ya.